Mogok. Bensin entek iki. Tenan iki. Wah, ono warung. Apa iki? MEMEKAKR Mekar SARI Sari. Mekar Sari. Wah, cocok iki weteng lesu iki. Belah. Rame tenan ini. Motor pula cuancang ini saya mul, nggak ucul. Ucul ini. Siapa yang ucul? Demi tak, mana kena ya bu? Di bakul lagi. Bakulnya watek nanti ini. Wah, panas tenan iki, Mul. Kemarin kena adem iki. Pesen mangan aku. Lesu, Mul, pesen mangan, Mul. Lesu, Mul. Wah, neng ketok beras iki kok neng ndi. Ini mau pesan apa? Pesen mangan supaya enak. Gurame apa? Ya wis iku lah sing paling enak. Delok isik iki. Minum sing spesial apa ngene? Teler. Wah, cocok iku es teh teler sisan. Lha iku iki. Lha iki sing iki. Enak iki ane iki ngene iki. Wis bisa ae. Atur sun, Mbak. Wah, tawakoh iki pesenanku iki. Tenan iki. Wah, mangan piye iki carane? Iki es apa iki? Teler. Wah, kok ndak teler turu iki yo. Alhamdulillah, iso mangan karo kepala. Kepala gurame maksudnya. Sorry, lo kepala. Kowe tak tinggal. Kowe nek ngajak teler sen yo tak kei tak bagi kowe. Ngombe es teler sik aku. Iki jenenge es teler iki. Mane ngombene piye iki? Wah, enak tenan iki. Enak. Wah, tenan enak tenan es teler. Nak. Urip enak, Mbak. Ora ada wonge, ora ditakoni arep balik aku. Ayo pun mulai selaret sore rono yo penjenengan yo. Ora ada wonge. Balik. Orang wes ada duit. Jumlahnya bang.
melu kasir kayak bayar kayak. Ampun, Pak. Ayo melu kasir. Ampun, ora ada duit. Ora apa-apa. Ayo bayar kasir. Pak. Bayar. Apa iki, Mas? Kira bayar, Pak. Mangan itu bayar. Oh, belanja, Pak. Pilih. Wes sisa-sisa nang bawah ae. Oleh. Yo, film piro, Mbak? Duit-duit jadi, Pak. Gue, Mbak. Oleh. Kok sisa-sisa wae. Wis kayak jalan, Pak. Ayo lu bawah sisa-sisa. Wes sisa-sisa kene wae. Iki disisa resik. Nggih, Pak, nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis ora tinggal wae sisa resik. Nggih, Pak, nggih, Pak. Yang penting warang ora ada duit. Isa-isa lah ora urus. Sayang, kondelono atiku yen takdire gandeng yo bakal terima kasih hadirkan penjaga hatiku yang selalu setia menemaniku. Siji, loro, telu. Dukung terus kontene Wong Blora. Simul 16. Jiralu. Sayang, kondelono atiku yen takdire gandeng yo bakal